enek les kan. Iku ya digawe mel iku. Les kan. Les iki pas budal iki man. Cara bahasane kan ngono. Lha iku sampean nyekel watu sanding ngosek kemawut dengan les iki budal iki. Nek kene ya gak dengakne les ya kene ya buka di lawang nek kene. Niku dikee donga. Les. Iku kaya iku iki ngelebur ilmu kena. Meskipun apa jenenge gak ngomong ambek wonge kaya sampean duwe ilmu amalan iki mang ambek iki lepas ambek iki bisa. Alat iku les pas. Nggih. Lah kono balekne sing sampeyan omong apa datnyeng kan. Iku ya donga yen. Iki sing donga iki sing akeh ning kejawen mungkin Pak Yono sing tau ning kejawen pernah krungu dongane datnyeng enek donga iku. Iki halus. Ya krono damu sih kancane ya. Damu sih kancane nek kono ngono apa jeneng sikile cokot. Ya jingkat aja nih cokot. Jingkat mencolot yang kancane dadine. Jadi kan donga-donga nek kono ya jenenge prilakune atau keadaane wong iki ngono. Mbok iki wong sakarat maut, mati atau wong duwe ilmu kene ku ampuh. Lho kaya sampo memang ya sampean kan kebiasaan iki mbae wis les kan ngene. Les siji apa meneh les. Ya budal kabeh iki. Budal kabeh. Gitu ngono. Lah apa maneh ya kaya awet iki mang paham ning tauhid sing kaya ngono. Ada sing lucu ya ambek kalimat itu kena. Lucu ya. Oh, Pak Yono duwe iki. Cekeplek. Iki protol kabeh iki. Nyawa protol ya ta. Nyawa iki lepas saka neraka, paman ilmu-ilmu iku. Ah, protol iku. Ah, sesuk nyebut gawe Pak Dedin. Nyebut gawe kena ya. Pun nek ngarani makom niki mang wahdaniyah iki wis gene aran meneh. Makom tunggal. Makom nyawiji iki wis gene aran meneh. Nek kono ati ya wis gak golek-golek maneh. Wis gak golek ning jopo utawa golek ning jero enggak. Karena dhewe wis ning makom kono. Makom tunggal. Nek kono yo genek rasane nek kono yo genek gambaran-gambaran penak atau gak penak yo renek. Nek kono diarani warna-warna yo renek. Karena ning makom wahdaniyah. Lah untuk mencapai ke sana balik meneh ya kudu nyadarne akal ambek atine sadarne. Lah cara nyadarne mang piye? Sing gewulis ya ngene iki. Memahamne ajane iki mahamne akale dhewe ambek mahamne atine dhewe iku cepat. Nah iki mang jek nggunakne amal jek nggunakne wirid. Niki suwi makan waktu juga. Kadang kok ya kecantol ning kono ning wiritane ora munggah-munggah krana seneng nek kono.
Nek kalih wedaran-wedaran lebih cepat lagi. Wong wedaran iki ya kendaraan, kaya zikiran ya kendaraan. Cara memahami ngertani lebih cepat ning wedaran. Karena apa? Lah wedaran iki kan kados kula jenengan niku mlampah. Ora mandek, tapi nek wiritan engko mandek. Mandek ning kono. Nek wedaran njaba jero. Kenapa langsung praktek? Langsung praktek. Praktek ning awake. Sing kono iso merangi, iso ngalahne ning awake dhewe. Wong selama iki adi ya akal ambek ati ya iki yo perang aja nih ya. Masalah keyakinan yo perang ning kono. Masalah mlakune yo perang. Diperang sih. Menang sing ndi akale utawa atine. Kate mlaku lho, cek perang sih. Cek perang. Ya krana lho kono awet iki mang cek gumantung ning pikiran, atike cek gumantung ning ati. Loro karone ajane ya pengen muncul yoan. Sehingga awet iki mang digeroyokan ambek karo-karone. Digeroyokan. Wong kadang ati wis sak karepmu malah ngono. Wong atine sak karepmu lho, ati yo apa jeneng akal yo lemah jenengan. Ya padha rasa apa-apane. Isone loro karone ngengkel. Iso niki debat. Lah loro karone ajane gak iso nyatakne. Gak iso ngetokne ning atau dilahirne gak iso. Isone umek ning jero. Ya sing sering awake alami kan iku lho. Umek iku. Lah karena apa? Iki mang cek gumantung ning kono. Tapi anak iki mang gumantung ning Gustine kan. Lah engko ilang. Kaya akal engko ilang, ati engko ilang. Wis gak nek rasane wis gak gambarne. Karena gumantung ning Gustine. Nek kono ya wis gak marekayasa kok kudu ngene ya ora. Nek kono ya gak pengen oh penake ngene ya ora. Nek kono wis gak suudon meneh. Nah, ati ambek akal iku anteng. Lah sehingga sing diarani sujud iki mang piye kan? Sujud iki mang kan nglakoni perintahe Gustine. Isone sujud iki mang akal ati menang. Iku iso sujud. Lah nek kene ati kudu memahami kaya konteks di sini sujud di dalam ragane utawa ana ing rasane, ana ing ciptane. Jadi sujud iki aja digambare nalikane ragane sujud ngoten. Iku kan gambaran. Lah sujud kaya gambaran sing kaya ngono disalehne sekabehane. Disalehne. Kaya dene adike nalikane salat sujud kan akal deleh ngisor wisane. Padahal akal iki cara derajate luwih dhuwur. Deleh ngisor. Nganti kaya ngono. Sing kono akal wis gen apa-apane. Akal ya. Deleh ngisor. Iku gambaran-gambaran cucu sing ngoten iku wau. Lah mula sangga iku kaya atine awake dhewe ambek akale adike mang nek wis genek pemberontakan kabeh niki enek. Rasa-rasa genek, gambaran genek. Ngantek iki mang wis gak iso ngomong ati iki mang.
akale gak iso mujud-mujudne liyane iki sak liyane Gustine iku lho sing diarani sujud ning kono. Nah sujud ning kene bukan ucapan. Bukan. Nah sujud ning kene bentuk prilakune awake dhewe. Bentuk prilakune nang ngene ning awake dhewe ya ning padha makhluke, padha menungsone. Kok saliyane menungso ning bangsa jin, ning bangsa kewan, ning bangsa wit-witan. Dadi engko sekabehane alam. Lah kaya ngono dinapa adike mang wis sujud sing kaya ngono, wong sekabehane ya iso ngomong kok. Lah nek kono kan adike wis menyatukan alam. Mbah alam apa menyatu. Nek kono wis kene penghakiman kene. Nek kono wis kene grunjulan-grunjulan ning atine ati kene. Lah iku engko dadi seimbange awake dhewe ning panggonan. Dudu ucapane awake dhewe, niki ya berlakune Gusti dudu. Wis gak nek kono neh. Iku dudu ucapan-ucapane kono. Ing kono-kono kaya kalam ning kene dudu kalame lesane awake dhewe utawa kalam atine awake dhewe utawa kalam pikirane awake dhewe dudu. Emang kalame Gusti. Lah kalame Gusti ki ndi? Ya wujude sekabehane alam ki lho kalami. Dadi gawe dhewe tok. Sekabehane alam zahir ya alam batin. Iku kalame. Lah nek kono biasane awake dhewe lho kalame Gusti kan iku biasane. Iki lho basore Gustine, iki lho samake Gusti dudu iku. Selama dhewe iki iku sing di madak-madakne ning awake dhewe, padahal bukan itu. Wong jenenge kalam iki kan aran, wong sakabehane kena diarani. Ya alam donya sak isine iki lho kalame dadi. Alam donya sak isine iki ya samake, iki ya basore. Iku ya kudrate, iku ya iradahe. Alam donya sak isine. Jadi nek kono aja madak-madakne mangkon ning lesanku kan digawe donga oleh Pak Deden. Jadi kaya bismillah bil teguh, wah. Bis teguh mil luput lah ora katon. Lah digawe japa mantra kaya ngono. Ampuh iku. Sehingga apa? Kan ngilang wisan. Ora ketok kok. Ya kan biasanya donga sing digawe anak apa jeneng polisi nyegat mbake digawe. Lolos. Ya dilolos ya. Sering dipakai. Sehingga kan kayak donga sing kaya ngene iki enek bobote emang, enek bobote. Nah, apa maneh ning kene awet iki mang ngawerwi. Atau adike memang syahadat iki nih. Lah karena apa? Wong jenenge syahadat. Enek sing nyekseni, enek sing disekseni. Lho iki lho. Iku syahadat. Sehingga adike mang sing nyekseni sapa, sing disekseni ya sapa. Turu. Ora cuma lesan tok. Lah kaya dene adike mang krasa iki ya wis nyekseni. Nyekseni. Lah krasa tok lho. Nyekseni. Ya nyatane adike mang ono uyah, uyah kan kena. Iku nyekseni yo. Jadi ora cuma lesane tok awake iki mang ndelok iki nyekseni enggak.
Adiki krungu iki nyekseni. Krasa ya nyekseni. Sehingga sekabehane awake dhewe njaba jero iki ya nyekseni kabeh. Iku jenenge syahadat. Enak kono ada ya setiap hari menyaksikan, ya kan bersyahadat awake dhewe. Setiap hari ada bersyahadat maring Gusti Allah. Di dalam bentuk fi'liyai awake dhewe. Dalam bentuk perilakunya awake dhewe. Dan kono wis gak diangen-angen neh. Apa yo ngene, gak neh. Atine piye? Wis dilakoni ae sesuk wayahe apa yo iku lakonono. Saiki wayahe apa yo lakonono. Dadi nek kono gak rekayasane. Nek kono wis gak memberatkan pikiran, nek kono wis gak memberatkan atine enggak. Enteng kabeh loro karone. Kenapa? Nek kene gak dikei beban. Nah selama iki ati dikei beban, akal dikei beban. Dikei beban. Kal mikiro kal, lho beban iyon. Ati iki rasane iki beban. Nah, semua kita kembalikan ke Allah, ke asalnya. Nah, sehingga loro karo niki mang sudah enggak ada beban. Nek kono yo wis gak bingung, nek kono yo gak sumpek. Nah, iki mang kan gak sadar. Sumpeke awake dhewe yo beban iki mang. Gak sadar. Bingung ati yo beban. Karena rasa kaya ngono ya ndang sadar kok. Lah kok neng kene kan salahne. Aku kok neng kene salahne. Wong kadang kan adik mang krasa ning kono gak iso nyelehni. Nyapa gak iso nyelehne iki mang? Krana egone awake iki mang. Karena ada ikatan eman-eman. Banyak tak cole piye kan eman-eman. Jadi lepaskan beban ning pikiran awake dhewe, beban ning atine awake dhewe. Yang membuat beban iki siapa? Ya kita sendiri, teman. Yang memunculkan rasa iki siapa? Ya kita sendiri. Yang memunculkan gambar-gambar di otak kita siapa? Kita sendiri. Muncul itu. Nah, supaya iki mang muncul gak dadi beban iki piye lho ngono lho. Lek muncul tapi gak dadi beban. Nah, supaya gak dadi beban aja rumangsa iki sing muncule awake dhewe. Mbuh muncul ning atine utawa muncul ning pikirane aja dirumangsani nek iki mang awake dhewe. Dadi abot. Nah sing muncule sinten? Balik ke sumbure iki mang Allah iki masih muncule. Nah iki mang sing muncule dikembalikan ke Allah, akal iki gak iso bantah kok. Ati yo ngono gak iso bantah. Tapi nek sing muncule akal kan utawa ati iki dadi tukaran. Sing dadane perdebatan ning awake dhewe, ning dodone awake dhewe, ning pikirane dhewe iki mang. Karena karo-karone pengen muncul, pengen diakoni. Tapi gimana kembali ke Gusti Allah? Terus piye karo-karone? Ya meneng kabeh.
Nah, kono wis gak ngetoni argumen-argumen liya wis gak. Iki meneng, wis gak enek. Karena iki mang duduk rasa. Nah, kono iki mang ya gak nimbulne ayem awake dhewe ya ora, gak nimbulne seneng awake dhewe ya ora. Nah, kono ya ora nimbulne sumpek awake dhewe ya ora. Lah menenge hati kan nek ngono. Karena apa? Nggak bisa menerjemahkan iki. Akal yen menenge karena nggak bisa menerjemahkan. Nah kenyataannya pas ten ndi dengan Selo Mangkleng bisa menerjemahkan nggak itu akal? Bisa nggak? Tola sini. Bari kamu nggak lain apa? Lain apa gitu? Lagi vida. Tola. Artinya yang ngono. Kena apa? Nah, kena apa-apa karena nggak bisa menerjemahkan. Nah, nek kene adik kudu sadar obat iki ati iki masih ada batasnya. Angka juga ada batasnya, nggak bisa menembus ke arah sini. Nah, dengan apa kita ke sini? Bukan dengan hati kita, bukan dengan akal kita, tapi dengan rohani ini kendaraannya. Nah, jadi seperti itu. Masih dengan rohani. Sehingga kendaraan sing karo-karo niki mah disalehne. Kita pakai kendaraan rohani ini. Mungkin jalan. Lah karena apa? Lah rohani ini bahasanya ini bukan bahasa akal atau bahasa hati, bukan. Bahasa rohani sendiri. Lho iki jeneng kulit jian iki. Lah rohani jeneng kulit juga. Karena apa? Nanti sesudah ini ini rohani nggak bisa menerjemahkan lagi. Nggak bisa. Lah, ada batasnya juga rohani. Meskipun loh itu lebih luas daripada akal, lebih luas daripada hati. Tapi sak luas-luasnya ning kono si enek batasane. Si enek batasane. Sehingga selama iki roh iki mang jeneng kene iki masih ada batasan ini. Lah karena apa? Engko nek wis menginjak ning fasadul jasad kan rusake sekabiane, ilange sekabiane. Iki sudah enggak ada terjemahan lagi, enggak ada. Lah iki lho engko ning wadhaniyah iki. Karena apa? Ini bukan rohani lagi. Ini juga bukan akal, bukan hati, bukan. Memang kiropi ini. Tunggal ya kan. Kenapa? Wis melewati ana ing fasatul jasatan niku wae. Nek kono sing ngarani wis ge enek. Rohani sendiri sudah enggak ada. Sing enek nggih namung Gusti niku wae. Sing enek iki emang ilallahi. Cara ada iki wahdaniyah tunggal nyawiji ning kono. Lah iki memang proses-proses kajane semua menuju ke wahdaniyah itu semua. Sehingga untuk ke sana ya banyak jalan juga. Dengan cara zikiran lesane, atine, nafase, jantunge menuju ke sana. Lah kenapa? Kalau sudah ke sana pelepasan, nah ini. Akal dilepaskan, hati dilepaskan, rohani dilepaskan. Kalau sudah lepas semua ini yang namanya fasadul jasad.
Sudah nggak ada lagi, San. Kalau ini sudah nggak ada, inilah wahdaniyahnya ini. Nah, terus kapan nandinya ini, San? Lah nek kene sing duwe tujuan dudu awake dhewe, ngerti? Sopo? Ya sing urip iki mang. Sing ngekek urip awake dhewe iki lho. Sing dalah urip ning regane awake dhewe sing duwe tujuan. Sing duwe karep sapa? Sing dalah iki mang. Itu awake dhewe. Lha krana ade iki ora enak. Ya kita kembali ke rohani lagi. Karena apa? Kalau kita ke situ, wah bahaya. Bahayanya apa? Ya soro sampean sama sinagih sakne. Gitu. Ditagih meneng. Ya betul ngoten. Lho. Tenan kok gak ngapusi, tekono iki lho sing lakoni. Sehingga piye? Ya lha piye ta ora enak apa-apa. Sehingga kan kayak keadaan pikiran memang gak bisa menerjemahkan, hati juga gak bisa menerjemahkan. Padahal kono ya enak ini iki lho. Gak bisa terjemahan iki piye. Kan gak bisa terjemahan lho. Terus kan kembali ke tenggene syariat ya Pak. Maksudnya Kan setelah kita mulai dari napa mau ngono ya aja kukur-kukur. tabuh wong. Lah ya. Napa fase satu jasa kan sudah nggak ada apa-apa. Heeh. Sehingga kan untuk kembali lagi kan kita ke apa mau jenenge mau syariat sehingga kita ya wis gare mlaku bukan melalui akal kita, bukan melalui hati kita. Nggih. Rasa walaupun mboten ya tetap merasakan tapi kan ndak kebawa ke situ. Hitungane nggih namung Gustine. Wah. Bingung ki apa ki mari bingung. Oh kabar. Sehingga yang kene ki kalau kita cuma diam mas promosi target diam yo. Ya tetap dicarikan. Tapi kan itu udah nggak ada pengakuan. Buat nonton aku Makoni. Lha piye ta wong kewajiban gak diakoni. Akonono kewajiban. Ya anggapan nenek wong nagih iku waktu sholat kan ngono. Oh waktune sholat nek wong adzan kan. Ya salat kan. Anak wong nagih ya sahur. Aja dikodo ae kalian. Boleh dikodo. Ya jenenge gak bisa menerjemahkan ya bukan dengan kata-kata. Gak iso kan. Nggih. Lah kan teh sampean kan Pak Amin iku ya gamane cara wong ki ya kutu buku wong iki. Pinter. Sembarang kira kan. Rowe kan ya krono ning buku kan. Cerita-cerita sembarang iki roh iki. Digawa rene wis habis. Toleh dadine. Piye ya. Wis kene cerita masalahe. Gak ada cerita. Digawa rene gak enak cerita-cerita gak enak. Wong cerita-cerita kembangan tok iki. Kembangan-kembangan. Sehingga enak cerita sing kaya ngono. Lah iki lho pelakune. Jagongan ya meneng biasanya wong ki ngomong meneng. Karena wis enak rasane. Bukan ngilangin rasa lho ya beda lho. Beda. Nek kalimat sampean piye?
Ngilang nih rasa-rasa. Pas aku dilangi aduh. Kadang-kadang itu sing perlu tak dudune sing aku. Sing gak perlu tak dudune iki aja. Gede weh. Seluruh mampu. Dan nek kene kan diarani ilang yura. Nanti gak iso ngarani ya. Karena apa? Kita masuk ke alam itu. Meskipun kelihatan yang kene, loh, masuk wisane. Kata ngarani piye ya? Kayak akan rejemane gak kena. Hati yo gak kena tapi ning kono sehingga ngerasane apa jenenge kopi genek gulune pahit rek rasane ngaten. Karena nggak bisa terjemahkan lagi. Sehingga ono iki kan iki wis ninggani raga. Nah gitu. Wis ninggale. Iki wis ninggale pikiran, wis ninggale ati. Tinggal kabeh sehingga sekitar iki emang ya gak enak rasane. Ada ki mangan tapi gak enak rasane. Ngombe ya ngombe gak enak rasane. Nah sing nyoto iki emang sing nyoto kan. Iku nek gak iso, ngono. Sing nyoto iku. Gak iso iku. Iki piye? Nah, tutup kan. Ya sing tau lagi. Iku nyoto. Karena apa? Iki wis gak ning makom makal atau makom mati, gak ning kono meneh. Nah, balik nih, supaya engko aktif neh mang piye kan gimana? Ya kita kembali ke raga kita. Kita kembali ke pikiran, kita kembali ke hati. Nanti muncul lagi. Nah, seperti itu Pak Deden. Juga engko iso ngrasakne, engko iso ya ngomong ambek kancane. Kan. Engko kan iso ngarani, oh iki gedang goreng, iki kopi iso. Ini gak diduk ning ngono, Mbah. Engko berarti kamu sak donya yang ngomong. Keker Israel mbak Iran. Keker terus sih, kena enda-enda. Depan Mas Manoti. Lah sing jenengan alami niku pripun Dik ngenani? Dengan keadaan seperti itu. Ya sabar itu nggih. Itu aktivitas nih, ngerti aktivitas nih cukup budal ngoten pun mboten standar biasane. Nggih. Wis pomone damane nggih. Ya mboten enak beban ngoten. Itu saya Surabaya rono wis rono. Ya, memang seperti itu seharusnya. Sehingga anak kono wis genek penghalang meneh. Penghalang iki rasa was-wase iki penghalang. Lha iki lho. Rasa iki mang berhasil apa ora lagi penghalang. Enek pora penghalang. Menadi iki sudah pernah masuk ke situ. Nah, baru kembali ke rogone adik iki mang iki wis gak muncul neh engko Kak. Kadang-kadang ning pikiran tawa ning ati gak muncul. Dan nek kono aja ngumun, nyapa Pak, atiku meneng. Nyapa kok akakku yo meneng. Sunggumun. Ya memang yang pertama ya jelas ada kalimat ini. Ada ya. Oleh kebiasaan ngono, wis gak ngono neh. Karena kan kebiasaan berarti adik mang wis paham ning keadaan sing kaya ngono. Memang yang pertama ya kaya wong aneh kan. Aneh piye? Lah aku mlaku tapi kok gak ngrasakne ngene wae ngono. Emang ya aneh. Malah golek rasa.
Iki malah akhirnya muncul penilaian. Kok koyo malah koyo hambar gak ada rasane iki. Kudune ya nek seneng. Kok malah muncul iki. Iya. Ngoten lho. Ya kadang kan enek rasa pengen dilangi rasane wis ilang kita mah bingung kok enek rasane. Pengen gak enek rasane. Ya emang iki proses. Prosesnya aku iki memahami keadaan seperti itu. Memahami. Sehingga nanti tahu jalannya seperti ini, enggak wis gak muni neh kan. Kenapa? Lah munine nek kono duduk ning atine wisan duduk. Munine nek kono duduk ning pikiran. Lho, aneh ta niku. Aneh yo. Gak nek rasane apa-apa, duduk ning ati. Ning ati nek rasane ati. Nek rasane. Nek iki duduk. Iki duduk pikirane awake dhewe, iki ya duduk apa jenenge atine awake dhewe gitu. Sehingga dadi aneh kan iku, karena kurang tahu. Lah nek kono piye? Lah kaya iki mang. Kaya lesan iki gerak, tapi enek suarane. Lah sing gerakne dudu atine utawa akale bukan. Lah nek ati kok enek rasane. Akal kok enek gambar-gambar sing ngoten niku wae. Lah terus sing jenengan alami niku pripun Mas Manut? Sing jenengan alami dik kenane. Kok kan hambar kan. Ya karena gak di hati dadi hambar. Enek rasane. Ini kan munculnya kan sabare. Nggih. Dengan perjalanan isu kok ini yang rono yang ini wis dengan sadar roh ini yo bener. Cuman memang rasa sing gawe biasanya kan sing sadurunge kan ya enak marem ngono lho Pak. Nggih. Seneng. Oh nggih. Enak itu ngono kok. Biasa saja ya wis gak anu. Wis rek kula oleh nggih. Iki kados riyen dadi kaya genah tapi kan ate muni yo bingung. Nggih. Ya wis ngono apa. Genah kabeh muni bingung. Padahal yo jelas lho ya. Kon muni bingung. Apa nek gurung jelas. Ya seperti itulah. Misteri. Tapi nyenengke. Ya wis gak satu contoh kaya isu ketemu metu iki lho wis gak cucuk yang muni Pak maksudnya tapi pas sampai bocah iki mau sing muni bingung tapi aku muni iki memang gak ada konsep mau ketemu ya tiba-tiba Nggih. tapi di belakang itu ya wis biasa ngoten kula nggih mboten bangga nggih mboten ya wis biasa Nggih. sampai bocah ki mang mau ngalih pokoke ya dedes aku kuwi mau kok roh aku HP ku mbok sadar tapi ya wes Lah kayak sehingga sing jenengan alami kan. Ini apa sih sing ngalami? Krono iki mang wis kosong, ya ta? Terus enek media iki mang. Sehingga sing ngomong media ini sebenarnya bukan sampean. Lah kenapa? Iki jeli. Lho kok iso critane padahal kan gamane yo gak maca WA-ne kan. Kok iso pas imang piye? Iki lho. Orang lain yang di depan kita ini adalah medianya, ini kosong. Jadi yang bicara ini siapa? Bukan kita, bukan. Yang di depan ini yang bicara. Jadi nek kono cara bahasa sampean, oh ki pas kok pas, bukan pas iki. Emang saya ngomong iki. Cuma kan dadi awake dhewe nyekseni. Ya.
nyekseni tok awake dhewe iki mang. Nyekseni iki mang lesane awake dhewe iki mang disilih ambek rasane iki. Nah, sing ngomong kan iki ya Dindek. Iki yo gamane ngomonge lunyu wis. Lunyu gak ana hambatan, lunyu kono sing ngomong rasane iki ya. Nah iki lho. Lah nek kono nek iki ning wis kosong ning kene, enek media sing mode piye ae. Engko sing ngomong yo mediane iki. Sing ngomong nyilih lesane awake dhewe. Karena engko wis gak liwat pikiran enggak, pikiran diam, hati itu diam kok. Ayo lambing langsung balik. Ayo diimpet. Ayo kan meneng watuk ya. Jadi Iya. Ya, apa sih? Jadi kan nek kono cara wong sing mode piye engko karakter sing piye engko adik mah diruhni. Karena apa? Dia sendiri yang bicara, bukan kita. Cuma kan rasa ini meminjam lesan kita. Jadi yang menggerakkan lesannya iki benar. Ya karena apa? Nek iki gak diam kok. Gak bicara kok. Ya kan? Diam kalau nggak ada media ini. Lain nek kena dikemajek gunakne. Akal gunakne iki kok merekayasa. Jenenge merekayasa iku nggo. Nah, secara alami bukan kita yang bicara tapi kita iki mang dipinjam ini. Nah. Krono iki mang wis kosong kabeh. Karek isine. Sehingga nek wis kosong iki mang ya garek aktivitas sampean iki apa isine name iku ngono lho. Wae kerja ngono ya kerja, wae petung ya petung. Isine iku kabeh nggo. Wae jagung ya jagung, wae ngopi ya ngopi, isine iku. Dadi nek kono gak usah mencari-cari neh isine, ya wis bener dilakoni isine. Dadi lakune awake dhewe, fi'li awake iki mengopo iki isine. Ya kono wis kene nek ngarani menghakimi neh akal utawa atine gak ngakimi neh. Pripun Mas Manot? Enak kono buaya turu. Dadi lemu. Buaya turu. Lah penggo iki nek gak dipathok kecore, gak moro wong iki. Aku mau diculik. Kayak sore parane moro. Nek gak dipari alasane turu kan, keturun, kesel, ngelu sirahe, enek alasane jine lho. Ya jine kok enek alasane. Lebih baik kok, Pak. Nek sore di ngono aman deh iki. Coba. Iya, biar ngalem itu. Kan nek ngarani engko dadi seimbang. Awake gak memihak kanan atau kiri enggak. Tapi kita tetap jalan. Nah ini lah. Nah iki mang abot kanan, ya sing kiri ya melok-melok engko. Abot kiri sing kanan melok-melok engko. Iku gak imbang. Dan nek kono cara ilmu nek ngarani dulur papat iki mang 5 pancer, awake iki ning pancere lah. Pancer iki mang sing iso ngendhaleni dulur papat iki mang. Sehingga dulure iku wis gak sakarepe dhewe. Karena sing ngendhaleni pancer iki mang.
Nek sing njalani pancer sing kaya ngono, wis gak enek perdebatan yang ngene, gak ada. Tapi sing njalekne papat iki mang mbah iki tukaran. Iki pengen muncul kabeh. Pengen kabeh. Sego kan kaya kadang ning atine adike mau oke sing ngomong. Ning pikiran ya ngono oke. Tapi nek adike manggon ning pancer ning AC ning kene kan. Nek bundur apa mubeng kaya apa, nek kene santai. Gak ngefek. Lenggo. Bingung kaya apa keadaane donya, gak ngefek. Sumpeke apa ning atimu iki gak ngefek. Karena ning AC niki. Nah, ya kan iso ndadekne keseimbangan itu. Seimbang. Ya enggak kepeksa kan. Wis dijalani. Dadi entenge kan niku ta. Abot krana kepeksa. Meskipun bener ya kepeksayan. Jadi enggak adike mlaku sak mlaku wis gak merasa dipaksa lagi. Sehingga dalam keadaan apapun sudah menerima. Akal yo menerima, hati yo menerima. Di situ sudah enggak ada penilaian lagi. Jalan. Sehingga terus kene penasaran, si penasaran ya apa. Terus kene enek. Sing digoleki ya apa. Ora enek. Nek kono wis gak bayangane ngalor ngidul ya ora. Wis gak ngrasakne ngalor ngidul ya ora. Karena wis kene kabeh. Karena adik mang manggoning AC niki wae. Atau ning pancer. Lah isone ning pancer kan yang melepas perkara papat iki mang lho. Lepasen. Lah engko iso manggon ning pancer. Nah diki mang jegurung iso nglepas perkara papat iki wau mboten saged iki. Ya perkara papat iki mang sing ngendhaleni pikirane awake dhewe, sing ngendhaleni atine awake dhewe ya perkara papat iki mang. Sing umek nek kono. Lah nek kono ada sing pancer iku, wis gene kata-kata penghibur gak ada. Penghibur iki nyenengne awake dhewe, iso ngantengne awake dhewe, iso maremne ade sudah enggak ada semua. Nah kono wis gene efeke kayak dikai kalimat-kalimat iki. Sehingga apa? Diarani gene seneng, gene marem, gene enggak. Tapi jalan lah iki lho. Kami digoleki nek. Marme kan piye. Cek kurang trimo deh. Ilang ning ndi? Oke enter ning ndi marem iki. Tapi enteng. Mut wis. Tapi marme gak pukul gak digoleki. Ini malah marme gak enak ya. Bayus. Ye. Lah tujuane kan nek kono wis jelas. Ada iki mang tujuane duduk senenge awake dhewe, duduk marame awake dhewe. Itu. Nah, iki mang kadang kan tujuannya kan ben seneng, ben marem, ben ayem. Nah tujuan.
Niku penghambat kabeh. Lah nyatane ning pikirane adikku wis noto, oh nek kono engko jelas ayem, penak kan. Barono adik nyata ning panggonan, ruwet lho. Ya kan? Kok gak padha ambek cinta-cinta ning mang ya. Karena ini. Kok malah ruwet iki. Tapi kalau keadaan seperti ini, kene engko kono kita enggak ke arah mareme utawa senenge utawa ayame enggak. Iku sing melebihi. Cuma engko wong sing ngarani. Kan sampean kok yo ayam maling ngono. Sampean kok yo tenang ngono kan ngono. Dudu awake dhewe sing ngarani dudu. Nah, de sing ngarani iki ngapusi. Ternyatane diayem-ayem nih. Pada keadaane gak ngono. Waalaikumsalam. Nah, iki jelas wong NU. Ijo-ijo. Mari kita ganti, Mbak. Mari kita ganti. Ijo-ijo.